dengan Rosita Vlog. Di sini kita akan masak yang namanya lele di bumbu rujak. Biasanya orang tua saya kayak gitu masaknya ya. Jadi punya cabe, kencur, bawang sama daun jeruk. Lalu di sini ada lele. Seperti itu. Ini ya, kemangi dan parutan santan kelapa kayak gitu. Nanti kelapanya separuh, yang separuh ditaruh kulkas. Habis itu kita bersihin lelenya terlebih dahulu. Ini lelenya, guys. Ini lele sangat mahal. 1 kilonya 30.000. Cuma beli setengah kilo aja dapat. Oke, kita eksekusi lele. Bau yang sangat amis, biasanya kita pakai jeruk nipis dan ketumbar, lalu dikasih garam, baru kita goreng lelenya. Cuk nanti rek, kencur. Mari kencur jeruk nipis, terus kayak bawang. Ben enak rek. Cukup wae. Uyahe ojo. Tak tambahi kemangi, mari ngono. Santannya umup ngono ae. Santannya umup. Terus tadi masak iki engko enggak usah dijebur nih, wae lele iki mau enggak usah dijebur nih. Tapi engko nek arep seremanan cukup diduwe diguyang ning lele. Oke. Wis, guys. Wis pedes. Aku bojoku seneng banget. Iya. Terima kasih sudah menonton. Kayak gini tadi jadinya. Aku lagi adang, guys, ngaru. Iki wae lele. Iku ditaburi ning santen iki kental ya, guys, ditaburi ning dhuwure. Bumbune ya wis mek kuwi brambang. Maaf, bawang, cabe, kencur. Itu aja kemangi, daun jeruk, udah selesai ya. Like, comment, subscribe-nya. Cus, sekarang kita nyambi yo.
bari ngaruh mari ngono nyuci baju apa. Oh no, makan ya itu memang apa jenenge kelompok parutan kelompok ya iki keminen digawe iki arep digawe timbul kok tadi iki aku mangan masake agak kaya biasane yo. Masak iki rong gelas guys marai mek wong loro. Sego mek apa sak eti Mas? Ya? Porsi kuli. Porsi kuli. Layani. Sakmene iki ya guys. Sakmene iki buat dhewe iki iwak lele ne. Dadi iki ngene lho guys. Maksudku iki lele digawe ne to. Dikei sendok mari ngono dhuwe iki di ciprati ning dhuwure. Sedep nyampleng guys. Monggo cus, ayo kita makan bersama. A few moments later. Enak bang. Enak ya. Bojoku ki sewenang guys nek masakan Jawa nek masakan wong Bangka dhek ra patek kelian masalahe mentahan. Iya kan? Nih. Nek nyendok sakmene ben komen wong. Hah? Amat banget. Lawe terima opak, guys. Yo. Yuk mangan yuk, guys.